Setia SAK Mubalek Wali Songo Purworejo. Untuk itu kepada Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Tulus Setia SAK disilahkan. Nuwun katur dumateng para sepuh, pini sepuh, aji sepuh, para rawuh kakung putri sedaya ingkang kula tadhimi. Pengajian sonten niki enggal badhe dipun wiwiti. Sumangga sami sawe going diri samekta hati. Niat thalabul ilmi ugi pados ridhaning Gusti kang Maha Suci. Ngaji niki perkawis ingkang wigati krana sarana ngaji manungsa uripe bakal bisa pengaji donya akhirat pinanggih mukti. Allahumma amin.
Mosok wangsulipun sing ra gelem ngaji bakal dadi wong bodho ora ngerti donya akhirat bakal rugi. Mula sumangga senajan sibuk dikaya ngapa wektune bisa dibagi-bagi kinaro ngaji godane setan aja dituruti. Sebab kalane pun wonten tiyang ingkang ora tau kober nek dijak ngaji ning nyatane bendina kober nonton wonge teko rodunge apa pengajian enggal badhe kawedhar sabda sumangga sami siaga tata-tata kanggo paliwondo sing adoh padha nyedhak sing cedhak padha ngangseka sing obrek padha menenga sing ngantuk padha turu sing udut mboten napa-napa alisam terusno eling-eling sak bejo-bejone wong kang lali isih luwih bejo wong kang eling lawan waspada. Menangka pepeling sesarengan monggo ngaos kalian mubalik wali songo saking wingko ngombol Purworejo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, ala nikmatillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah, la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Fadilatul muhtarabin, para alim, para ulama, para bapak kiai ingkang kita takdimi, kalangkung sesepuh kula lan ugi senior kula Bapak Kiai Haji Muhammad Dawang ingkang kita dherekaken. Jajaran para pemimpin kecamatan Kemiri, rawuh Bapak Camat, Bapak Bambang Supriyatna Esos, Bapak dan Ramil, alhamdulillah rawuh pribadi, Bapak Kapolsek yang mewakili sedaya kalian jajarannya, PLT Sekcam, Bapak Haji Amin, ugi para Bapak Ibu, Kepala Desa sekecamatan Kemiri, Bapak Ibu Kepala UPT Dinas Instansi Lintas Sektoral Kecamatan Kemiri, Ibu-ibu penggerak PKK dan Dharma Wanita, semrambah ahli pengawasan
kakung putri ingkang kita hormati, hadirin hadirat rahimakumullah. Puji syukur kita kunjungaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit kanikmatan ingkang kita tampi siang sonten menika kita saged hadir wonten ing majelis silaturahim, majelis pengaosan ing dalem kita mengeti babar dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sebetul keberkahan dumateng kita sami, manfaat fitini wa dunya hatta al-akhirah. Allahumma amin. Sallallahu wa salamuhu mugi tansah katetepaken panutan kita mustika ing jagat sekaring dawana Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain. Mugi-mugi kita sedaya kang rawuh lan ingkang yang kuyung adicara pengeten maulid menika dados umatipun Kanjeng Nabi kang waged pikantuk syafaatipun yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Shallu ala nabi Muhammad. Ya ngaten niku Pak Lurah mangsane nggih teklak-tekluk ngantuk cocok nggih. Nggih, alhamdulillah kula dipun plekoto niki Pak Haji Amin telah kanca-kanca biasanya pengajian rutin akhir bulan setiap Jumat terakhir dan musala kecamatan niki keranten tesih wonten swasana mulut niku ngiras nirus muludan sing kon tampil kula karo kon nggawa sinden. Ya ora kuat nggawa sindene loro gede-gede. Yang sowan lengkap kalian ringgit lan kru. Nggih. Esu-esu muga-muga kegiatan kita menika waket istiqomah pengajian rutin kecamatan saged lestari minangka sarana silaturahmi antar UPT Dinas Instansi ugi sarana talabul ilmi. Amin Allahumma minangka pamatur awal karo nggo ngurangi ngantuk sebab kula apal apa meneh kok ngajine sore nggih mbok ngaji esuk bengi niku ngger mulai kiai ini pidato ngantuke do teko leres ngantuke teko ana sing melek ning ya ora gatekke wong dolanan hati kok tau wong ketok saka kene. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Ya Allah zat pangeran kang moho murah. Sareng bumi bapak-bapak nggih. Kita nyuwun rezeki kathah ingkang barokah. Allahumma amin. Kangge sangu taat lan sangu ibadah pinaringan iman Islam istiqomah sareng Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi'il billahi apa malah tambah ora masalah nek wis dinate ngaji ngantuk ya entuk ganjaran sare mawon nggih entuk ganjaran lho teng ajeng kula matur sing ngantuk sare ya mboten napa-napa sing penting ampun kanduri men tetep entuk ganjaran. Allahumma kula dongaaken sing ikhlas maca selawat mantep seru ikhlas utange cepet lunas seru Pak Wonosari. Ya Allah dan pangeran kang paring rahmat
kita nyuwun ngilmu ingkang bermanfaat. Allahumma dipun reksa saking dosa lan maksiat, bejo mulya jamet donya lan akhirat. Allahumma sholli wa sallim Muhammad. Kita ngawontenaken pengetan maulid, kita sholawatan menika setengah saking tondo tresna kita dhateng Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning tondo tresna kuwi ora mung cukup sholawatan tok, ora mung cukup muludan tok, ora mung cukup berjanjen, ora mung cukup majelisan otak tok niku. Nek sing dagelan pokok teng mriki meneladani dhateng Kanjeng Nabi. Dados yen kita muludan iki niat kita sithik-sithik dimik-dimik ikhtiar usaha derek dhateng Kanjeng Nabi. Setengah saking ingkang kita derek inggih amaliyah kehidupan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kathah sanget. Yang setengah kathah saking ingkang kita aturaken, pertama kita nyuruh Kanjeng Nabi seorang yang sangat ageng raos syukur lan sabaripun. Nomor siji awak dhewek nyuntung nggone syukur lan nggone sabar Kanjeng Nabi. Syukur niku penting, sabar mboten kalah penting. Syukur minangka kunci kaberkahan. Wa in ta'ala rabbukum la in syakartum la azidannakum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Biasanya ini harus 5 menit kita teko. Iki apa mergo karo bola dhewek kok ya. Lucu Pak Kiai Motar kula nek ana kipase ana banyu putih rasane ana kipase karo banyu putih 2 jam kuat. Tapi nek ora kipas ora ana toyone ya mungkin setengah jam. Guyang-guyang lah. Dalange ya panitia Pak Ahmad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Syukur minangka kunci. Bilih kula yang sami saged syukur dhateng Allah Ta'ala menika bakal dipun tambah nikmat, dipun tambah berkah lan rezekinipun. Yen to kita kufur nikmat ora bisa matur nuwun dhateng Allah Ta'ala dipinta siksa ingkang banget ngedirisi. Naudzubillahi min dzalik. Syukur niku napa ngginakaken nikmat kinarya taat. Gunake nikmat kanggo taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niku syukur. Dipun paringi jabatan, pangkat, kedudukan, kekuasaan, syukuripun kanthi adil, amanah, tanggung jawab. Mikirke umat, mikirke masyarakat, ora mikir butuhe. Niku syukur. Syukur dipun paringi bondo donya. Emut bilih sebagian bondo donya kita boten hakipun fakir miskin.
Mila syukur dipun paringi bondo donya ngedalaken infak sedekah kangge fakir miskin lan tiyang-tiyang ingkang betahaken termasuk zakate niku kudu dipenggalihke. Sebab yang kula tingali zakat niki rukun Islam ingkang nomor pinten? Nomor 3 ning prakteke cok nomor 23. Leres. Kadang kalau wis haji bola-bali umroh bebasan ben melek ning nggon zakat rapatek dipikirke. Nggih napa nggih? Niki. Ginakaken nikmat kinarya taat. Dipun paringi umur kangge napa manembah ibadah yang Allah Subhanahu wa taala krana Allah gawe menungso kita dipun paringi gesang supados manembah dumateng zat ingkang paring gesang Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Boten den titahaken jin lan manungsa kados kita sami para manungsa mboten dipun titahkan Allah illa ya'budun kejawi kan manembah ibadah dumateng Gusti Allah. Yen wong muslim wis genah ibadah sing pokok niku salat fardu gansal wektu. Mula pengajian niki sukses berhasil ora saka ramene, ora saka kapai pengunjung, nek bar pengajian niki langkung sing rawuh wonten peningkatan ing dalam kualitas ibadah lan amal kesaenan. Ngaten nggih? Siap? Mugi-mugi Allahumma amin. Salate dipun tingkataken musala langgar masjid ingkang sampun wonten dipun makmuraken. Sebab kadang kalau seniki kathah masjid langgar musala ingkang sampun gedhong magrong keramike kincelong nek bengi lampune mencorong ning jamangae. Ginapa nggih? Kamangka sedaya pun presa nek ganjaran salat berjamaah niku tikel 17. Bahkan nek isak karo subuh beda meneh. Sinten siang salat maghrib berjamaah kaya-kaya salate matikel-tikel kejawi ganjaran 17 tindake teng masjid diganjar ngilangi dosa nambahi ganjaran alhamdulillah. Sinten tiyang salat isya berjamaah ganjaran kaya dene salat setengah wengi Allahumma yen subuhan berjamaah kaya dene salat sewengi nutup ning oke-oke ora ngombol ora kemiri ora kono ora kene yen maghriban rada akeh isaan kari separo yen subuhan kari wong kompak ya sing ngompake sapa ya Allah loro ning nole muga-muga paling boten nole pinten nol sisi 20 wis lumayan sak sok ngarep sallallahu ala nabi Muhammad. Dados nuwun sewu monggo masjid langgar musala ingkang wonten caket panjenengan dipun makmuraken kaliyan salat berjamaah. Muga-muga rawuh salate tertib, jamaah tambah semangat, tambah mantep, istiqomah. Amin Allahumma. Niku bentuk syukur diparingi urip, nggih ibadah manembah karo sing paring urip. Sabar nggih. Kanthi sabar sedaya masalah perkawis insyaallah wonten jalan keluar. Ning nek ora sabaran, emosian, gampang nesu, gampang ngamuk. Halo. Niku barang sepele bisa dadi gawe, kriwikan dadi grojogan. Leres. Manungsa niku sandangane pancen ngoten niku loro. Seneng, susah. Sehat, meriang, berarti rugi. Kenapa? Manungsa niku mboten-mboten ingkang langgeng. Kala-kala awake sehat, kala-kala meriang. Kala-kala rezekine gampang, kala-kala angel.
Kala-kala rame beras, kala-kala turah-turah beras. Kala-kala sedina prana wong ngunjungi wong sura. Kala-kala sedina 5 wong lurah. Beda Pak Lurah. Gini apa Bapak? Kala-kala wong tua mertua cok blobo nyah-nyah gitu apa nggih? Iki ya kala-kala wong tua mertua cok rada hitungan gitu Bapak. Nggih. Niki wis sandangan. Kala-kala bojo niku ya gawe lega, ning kala-kala bojo ya cok jeng. Leres. Iki lomrah niku. Kala-kala bojo mesen guyu, kala-kala mecuca. Leres. Nggih. Bapak-bapak tahu dipermuti garane mboten, Pak? Apa kok teman? Kasihan dah lu. Nggih. Leres ngoten niku. Nggih, panjang. Nuwun sewu. Wong lanang ki ya kadang kula tetok janggal iki Bu nggih. Cok rada janggal iki nuwun sewu ning jenis piantun iki. Cok ana sing rada janggal iki lha pripun dijaluki blonjo rada angel. Lah kok ana tanggapan campur sari dandut nyawer. Wonge tekono. Mboten Mbak. Nek nggih blonjo rada iman-iman nggih nyawer ora iman-iman. Bali nyawer dikakrak sing wedok. Nggih. Neng wong wedok sing jengkelke nggih cok enten Pak. Leres? Enten mboten Pak? Nggih. Cok enten bunun ning sanget jenengan. Kadang kula cok krungu-krungu berita. Wong wedok ya bener. Belanjane sing lanang kurang lira-liru karo kanca, karo tangga, karo dulur, ora ngomong, ora nembung sing lanang, ngerti-ngerti utange numpuk pirang-pirang. Enten mboten, Pak? Wong itu kok? Wong lanang kok delek-delek tamu ndridil donake. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Ketika kita diuji Allah dengan berbagai kenikmatan, kemudahan, kesehatan, rezeki yang berkelimpahan, maka syukur adalah sebagai kunci keberkahan. Ketika Allah menguji kita dengan berbagai kesulitan, kerepotan, kesusahan, kesehatan yang kurang dan lain sebagainya, maka kita harus kuncinya sabar. Dengan sabar insya Allah semua ada solusi jalan keluar. Allahumma nenek gampang lesu ambiar. Leres berita besok dino porong dino wingi sing lanang akon sing wedok gawe kesarini. Halo korban gawe kesarini sing wedok mungkin kondisipun ora mangkat. Lah kok sing lanang jengkel disiram bensin diobong. Astagfirullahaladzim. Gara-gara gawe amin. Nek kula bojo kula ora kok bergawe kula malah gawe dhewek bener kan kowe ndok loro. Rajane bakso ngono. Ana sing gawe kowe to ya ndoke siji bakso iki orang templik. Ana gawe dhewek sakarepku. Gampang mawon. Hidup itu dibuat mudah, dibuat ringan. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Monggo nomor sisi Bapak Ibu nyontok kanjeng Nabi menika akeh syukure, akeh sabare, insyaallah berkah panggesangan kita dan saged nyayuh katenangan, katentreman. Amin Allahumma. Ping kalih Rasulullah mengajarkan kita hidup dengan qanaah boten serakah. Konangah boten serakah. Konangah niku napa? Nrimo ing pandum, ridho lila legawa dhateng peparingipun Allah Subhanahu wa taala. Terus pundi sepados kita saged konangah saged nrimo? Kanjeng Nabi ngirim pesan unduru ilaman as-sala minkum wala tanduru ilaman huwa fawqakum. Ben supados kula sami nrimo ridho dhateng paparipun Allah unduru ilaman as-samikum deloken wong-wong sing sak ngisor
Wala tanduru ila man huwa fawqakum, aja ndelok sing sak ndurmu nggon urusan bondo dunya. Nggih. Nek urusan bondo dunya kok ndelok ndengak terus kaya-kaya sing ditampa burung sepiro. Napa nggih? Nek kula jenengan ningali kanca tangga dulur ingkang ekonomine di bawah kita, luwih repot luwih rekoso, teng mriki nuwuhaken kebak syukure alhamdulillah. Dene sing luwih rekoso, sing luwih repot isih sak pirang-pirang. Pinten nikmat ingkang kita tampi dipun tampi kanthi ridho lan lega. Nek pun muni serakah nggih. Sepira mawon peparingipun Allah kurang karo kurang boten wonten pote ra ono pole ra ono marme wis kurang karo kurang. Nggih napa mboten? Tur nek awak dhewek wis kepanjingan wis penyakit serakah dadi wong tegelan. Nggih napa mboten? Tegelan pripun? Nah, tarang serakah niku wau urusan warisan ora mira direwangi geger karo dulur. Enten apa mboten? Ngantek 2 tahun ra gelem takon-takonan. Mantu barang ra diundang. Ra dikabari, munjungi dilewati. Nggih napa nggih? Kok ngerti ya ngerti mawon wong karang donya niku wis. Ya Allah. Serakah. Ning masalah pager, mun sewu pager pekarangan ora mira. Ning kadang kala ora mira niku ndadekke mono wong pager kok bola-bali pindah kon iso mlaku dhewe. Niki karo tangga yo cok udreg gegeran yo angkwadu yo jutaan neng-nengan ra takonan. Nggih napa mboten? Ya Allah ya Rabbi. Niki. Terus kula jangan sami kedah ngagengaken raos qanaah dereng pandu ojo serakah. Nek ampun serakah, contohnya kata gajine wis gedhi, tunjangane wis gedhi, ya sing tegel korupsi. Kenapa nggih? Niki pripun iki Pak sampeyan? Ya Allah, berarti awak dhewe niki memang penting ngaji muludan niku ngeleke piyambak-piyambak nggih supados urip pripun urip erep niku pripun ngono ya ngono ning aja yo piye urip sak madya nggih urip ingkang normal ingkang prasaja insyaallah amin Allahumma. Lazim nomor 3, Kanjeng Nabi mengajarkan kula yang sami dados tiyang ingkang tawadhu boten takabur. Tawadhu boten takabur. Tawadhu niku napa? Rendah hati, andhap asor, lembah manah, tata krama, sopan santun, lemah. Saya boleh sama kan? Lemah lembut ni akhlakipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini awak dhewe ngoten niku. Aja tinggi hati, kemaki, kumalungkung, gumedhe adigang, adigung, adi. Nempun ngantos. Sebab napa? Sebab nikmatipun Allah arupi bondo donya pangkat derajat panguwasa rupa bagus ayu ngilmu pinter lan lintu-lintu niku amanah ingkang kedah dipun jagi supados saged muarakapi lan manfaati mboten kangge pribadi ning ugi kangge sesami. Ngaten nggih. Lah niki murakapi manfaati nggo diri pribadi ugi kangge sesami. Pramila penting sangat kita tawadhu rendah hati. Sebab nek kadung takabur, kibir, sombong niku bahaya. Bahayane wong sombong niku napa? Wong sombong takabur biasanipun menika angel nampi kesainan, angel nampi bebener,
Nek ora sesuai pas karo karepipun piyambak. Dadine benere dhewe, apike dhewe, pokoke. Awak dhewe ngatos-atos. Lamun to kedunungan bondo, kedunungan panguwasa, kedunungan pangkat jabatan, kedunungan rupa ingkang langkung timbang tiyang sanes niki ndadekake ujian. Nek ora ngati-ati gampang kena penyakit sombong lan takabur. Mila pesenipun tiyang riyin menika aja dumeh. Lagune aja dumeh, cukup kilingane kendang Pak Topo ingkang saking gombong kebumen dijajal kendangane. Lagune aja dumeh. Alhamdulillah kan yo tegane teko. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Aja dumeh sira pinter banjur sombong dok kepinter. Nadyan pinter yen ora bener besuke bakal keblinger. Aja dumeh sugih bondo banjur sombong nepuk dodo. Infak sedekah ra bisa besuke bakal gelo. Aja dumeh sira pangkat banjur sombong padha nekat. Nadyan pangkat yen ora taat besuke bakal dilaknat. Aja dumeh sira ayu banjur sombong padha eling ngombe sok tuamu ala kempong perak ora bakal payu. Alhamdulillah, niki paling datang kita sedaya. Nikmat napa mawon amanah saking Gusti dipun jagi usaha bisa murakati manfaati mboten ning kangge pribadi ning kangge sesami. Insya anta samsun anta badrun anta nurun fawqa nur anta iksiru wa ghani anta misbahu suturi. Nabi Muhammad matahari dunia oleh sidari nasidaria oleh Mbak Woro dari Banyurit untuk Anda semua terus ngatur kono mencetro. Ya ini memang mobil tegang. Bapak Ibu semua kali sambil awal. Terima kasih.
Muhammad. Kehidupanipun Kanjeng Rasul ingkang nomor sekawan yang perlu kita contoh. Rasulullah seorang yang sangat pemaaf, mboten pendendam. Bapak Ibu kita hormati, lumrah kalanipun tiang ngagesang ing dalam keluarga, tetanggan, kekancan, seduluran wonten masalah. Kenapa nggih? Ning ampun ngantos perkawis ingkang mekaten ndadosaken cerah lan bubar. Apa meneh yuk dendam teng manah ampun ngantos. Nggih. Cara tiyang riyen kala-kala kliraku yo ora apa-apa, sing penting nek wis ya wis aja kegawa-gawa terus. Ngaten Pak Camat iki. Niku tiyang. Nggih, kajene adat ya. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Terus manten Kanjeng Nabi nanti dakwah wonten ing Thaif. Dakwah wonten ing Thaif. Dumugi di Thaif wonten disambut dengan meriah, tapi disambut dengan caci maki, lemparan batu. Bahkan para orang tua menyuruh anak-anak untuk ikut melempari batu. Sampai berdarah-darah Kanjeng Nabi. Malaikat gunung sempat nawani, ya Rasulullah, penduduk Thaif badhe kula lebur. Kanjeng Nabi ampun ngoten. Kula dakwah ngajak dateng umat supados taat dumateng Gusti Allah. Saged kula namung ngajak lan donga. Kanjeng Nabi namung ndongaaken Allahumma di qaumi fa innahu la ya'lamun. Dipun dongaaken. Nek mboten piyambakipun anak cucu keturunanipun ingkang kersa taat derek dinul derek Kanjeng Nabi. Satu kali malih Kanjeng Nabi setiap jamaah teng masjid menika nate wonten tiyang kafir Quraisy ingkang dines teng pertelon tukang ngiboni. Saben-saben Kanjeng Nabi lewat niku tiyangku pun teng mriku siap ngiboni. Saking napa seringe bendina suwe apal Kanjeng Nabi sakniki duwe langganan tukang itu. Ngepasi satu lewat dan Kanjeng Nabi tengok tekan pertelon biasanya kok ora ana sing ngidoni. Lajeng mireng tiyang ingkang dinas niku mboten saged mlebu dinas merga tesih mriyang ege lara. Nek cara piantun kemiri, wah kualat kae karo nyong, gitu nggih ya. Lho bangsane ampuh bisa malati ngoten. Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi mesake kok yo ora iso dinas merga mriyang ditiliki nggawa gula teh kopi nek cara mriki.
ngantos tiyang niku lajeng napa lajeng kersa nyapa baiat dari kanjeng Nabi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah krono akhlake kanjeng Nabi luar biasa. Niki sing perlu kita contoh. Kadang kala ana wong mbok sapa mbok kanca mbok tangga padulur sing tok gawe jengkel ati. Ngene apa nggih? Aja dindem. Eman-eman atine rasa dindem. Nggih. Niku nyun sewu nek ana wong jengkeli, ana wong glendengi, ana wong elek wis dianggap ngurangi dosane awake dhewe. Diterima kanthi ridho. Kalau didongake mawon, ngoten niku. Rasa malah melu jengkeli. Resepe Kanjeng Nabi nek kula jenengan digawe elek karo wong liya, usaha bisa bales apik. Angel sareng angel. Angel betul Pak Jamin. Digawe elek iso bales apik. Angel itu nggih. Nek niku angel sing nomor loro tatarane piantun kemeri padha nggih kula. Nomor loro digawe elek ra iso bales apik ya ora apa-apa, penting aja bales elek. Halo. Paham nggih? Digawe elek nek iso bales apik, nek ra iso bales apik aja bales elek. Sebab napa digawe elek kok bales elek niku sami-sami eleke ning gentenan nggih napa nggih. Penting niki kita berusaha menjadi orang yang pemaaf. Ora ono rugune dunya akhirat. Insyaallah. Yang nomor 5 wayange ndak metu-metu. 5 njuk. Wayange gendut. Nomor 5 kita nyontoh Kanjeng Nabi seorang yang sangat dermawan, loman, boten medhit. Halo. Dermawan, loman, boten medhit. As-sakhiyyu qaribun minallah, qaribun minan nas, qaribun minal jannah, ba'idun minan nar. Wong sing loman, dermawan, pawean, seneng infak, sedekawan, berbagi nikmat rezeki kepada sesama, kepada tetangga, kepada teman. Qaribun minallah, sinaket dateng Gusti. Qaribun minan nas, caket dateng menungso. Qaribun minal jannah, cedhak dateng swarga. Ba'idun minan nar, didoke saking neraka. Kula tingali iki piantun loman-loman kabeh. Alhamdulillah. Bodine pacitane gawe. Nggih. Ini alhamdulillah, berarti kan saking lomane piantun kemiri. Alhamdulillah. Dan insyaallah sapa sing dermawan loman iku ganjarane luar biasa. Kuwata sanget. Nek nggih wonten tingkatan. Pertama, tingkatan infak sedekah aweh karo wong sugih, wong sehat sing rapatek mbutuhke, ganjarane tikel pinten? Tikel sedasa. Nyeran infak sedekah aweh karo wong sing sugih, wong sing sehat, wong sing rapatek butuh ning jenengan paring sedekawan niku ganjarane tikel 10. Nek wonten kula njenengan sami aweh dermawan infak sedekah dateng tiang ingkang repot, wong sing mriyang, wong sing mbutuhake bantuan niku ganjarane tikel 9 dosa. Alhamdulillah. Nek wonten tiang infak sedekah dumateng kerabat dekat, dumateng keluarga, termasuk dateng anak bojo niku ganjarane tikel 900. Alhamdulillah. 900 Pak. Beleng-beleng nggih nafkah nggih garwa 900 nek nggih biduan. Ya infak ya tetep oleh infak tapi ya pol-pole 10 niku. Tikel 900 bapak-bapak. Nun sewu, ikhtiar luru rezeki banting pulang pers keringat niku diregani minimal tikel 100 kesayangan. Alhamdulillah, sing mantep, sing sregep, kerja keras, kerja cerdas, kerja tuntas, kerja ikhlas. Alhamdulillah. Iki ana meneh sing luwih gedhe infak sedekah ganjarane tikel 100.000 dateng sinten? Infak sedekah dateng
tiang sepuh utawi mara sepuh. Halo. Bapak Ibu nek tesih gadah tiyang sepuh ki duwe mertua ki sugeng, alhamdulillah mumpung ki sugeng jenengan tesih saged maksimal nikat ki damel kebagusan bekti gemati nggih. Nek disanding ya sing apik-apik serawung, nek ora disanding ya kala-kala disambangi karo nggawa-nggawa. Halo. Maksudnya nggawa-nggawa ki rerono ki nyangking-nyangking. Ning biasane balike malah bati. Gimana mboten? Saking gematine wong tua, gematine mertua meneh nggawa putu. Gimana mboten Pak Haji? Luar biasa, tekone nggawa goleh teh kopi, regane paling sekitar 100.000 basan bali. Nduk nang leh, kaya main prop. Kaya ana sing wis dasar kono digowong dicari cabadi mboten. Ayo bati. 100.000 bali ini nggawa tok dasar 250.000. Luar biasa. Gemati mbagusi keparing lima menit lagi Pak. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Monggo Bapak Ibu, nek wong tua ki sugeng diopeni sak sae-saenipun ateges jenengan niku nyanding swarga apa meneh tiyang sepuh putri tawi ibu, ibu piyambak, ibu mara sepah al jannatu tahta aqdamil ummahat. Ngopeni wong tua sing ikhlas, sing ridho betul kaberkahan ingkang kathah. Allahumma. Kalau nyanding wong tua ki telung dina wis geger. Telepon Mbak Yone, "Yo, iki sibuk nang kene wis telung dina dadi nang ngene rika." Napa nggih? Kok pindah rono meneh, ki telung dina wis geger. Ki sing nyanding ragile wae apa sing garap sama, napa? Sing model-model ngoten akan mboten. Niku sanes kantong mriki Pak Camat. Niku tinggal piantun saya sedaya. Alhamdulillah. Nek wong tuwa pun sedo, nggih, rek gemati diteruske lewat napa? Kirim donga, wacan Quran, sedekawan, ganjarane kangge tiyang sepuh. Mriko insyaallah nampi kanthi bunga mana. Alhamdulillah. Muga-muga tiyang sepuh kita tesih sugeng napa pun sedo tansah pinaran rahmat welas asih saking Allah taala lan kita barokah fadilah wasilah dumati karo tuwa ditata uripe dening Gusti Allah mulya dunya akhirate. Amin Allahumma amin Allahumma. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Selawat sing gampang. Selawat Joko Tingkir mon. Selawat Joko Tingkir kendangnya disiapke. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Monggo. Salatullah Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Joko Tingkir wali Jawa, murid Sunan Kalijaga. Joko Tingkir kondang kaloka, dadi wali ya dadi raja, dadi wali ya dadi raja. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. ala yasin habibillah. Tuku jadah neng Surabaya, yang ibadah ojo semaya. Tuku donat nang Purwokerto, lamun maksiat enggal tobat. Lamun
maksiat enggal tobat salatullah Salamullah ala Toha Rasulillah salatullah Salamullah ala yasin Habibillah ala yasin habibillah mangan pakwan lombok rawe pria tampan orang duwe tuku duku campuri salah rupane ayo biasane rupane biasane salatullah Salatullah ala Toha Rasulillah Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah anak wadon sing ayu dhewek gendho leginem ana kaya alhamdulillah nduk awak dhewe bisa sowan iki ana ngendi to yo ana komplek halaman kecamatan Kemiri oh iya adicara kok iki pengajian rutin Jumat terakhir saben wulan iki nggunakake momentum Rabiul Awal senajan wis telat sithik iki dinati karo muludan ngono alhamdulillah dirawi Bapak Camat, Bapak dan Ramil, camat pribadi, para pejabat Rawuh, kepala desa di kata sing Rawuh, kepala sekolah SD, SMP, SMA, matur nuwun mau kaya ini kelambi rumah sebut matur nuwun rawuhipun kepala PT lintas sektoral sekecamatan Kemiri, tokoh kami tokoh masyarakat Semrambah, para ASN dan keluarga besar di kecamatan Kemiri ngono yo komplit ayo yen jaluke lumayan ana sidene pira wingi rencana siji tapi kok mesake siji telak telik rambi kanca lho goleke meneh siji dadi loro oh ngono sinden kuwi loro sekondi sing siji sing lor sing kanan iki Mbak Woro Hasuti sarjana pendidikan oh sarjana nggih wong iku guru kepala SOTK kepala TK Tunas Harapan Rimba oh Tunas Rimba Purworejo sing wingi lomba apa juara 1 Mbak oh karena kali ini juara 1 Mbak Woro Hasuti sarjana pendidikan kondange Woro Semelikiti pokok ndak gelem nyanyi barang yo nek pas rangulang yo melu dalang melu kiai lumayan jare ini kena nggih tambel-tambel sumbang oh ngono nah sing sijine kuwi Mbak Ira saka ndi adoh saka Karanganyar Kebumen oh adoh mulai ora larang tapi sak peseni khusus dina iki nggo sinden, nggo penyanyi, nggo pengendang, nggo player dina iki karo diniati ngaji terus sithik-sithik silaturahmi lan ngregenge adicara kecamatan sebabnya anggarannya terbatas kok ngerti? Ya ngerti wong dalange ya melu panitia melu rembukan barang iki to piye rasa hitung-hitungan karo dulur dhewek nggih sing penting kono bensine aja kuwatir ana bensine kena tuku bensin cukup perkara beda karo biasane ya karang memang beda ora apa-apa muga-muga kanthi berkah silaturahmi niki tambah kathah rezekine wis selak sore diparingi lagune apa? Lagune ikan dalam kolam. Waduh, sing tahu viral. Ikan dalam kolam Mbak Woro Semelikiti. Nggih. Yo mburi kayane kepengine ngadeg. Monggo, bila ingin
melihat Nabi. Lu lali toh? Di dalam surga. Kalau ingin bertemu dengan Kanjeng Rasul besok di surga, Senangkan dulu hatinya dengan sholawat. ya perbanyaklah membaca sholawat. Bila ingin selamat nanti, Yang pengen selamat dari neraka, dijauhkan dari api neraka. minta pertolongan Nabi, Nabi Muhammad. Meminta syafaat pertolongan dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi pikantuk selamat sedaya Allahumma. Oke, atas. tata gati wis raya ben riyaksa sara marata pawana gono markono
Samirana lan wayang Panca bayu wisikan magulingan Bujreng tulis latak cecekan para Benawa Gandharwa raseksa jim setan priprayangan kula nuwun bukaan kupingmu rungokno sing terwaca aja nganti tumangsuh nggonku dawuh senika ana parigawe kang kudu tok tindakake nggih senika dina iki kabeh budal saindenging jagat raya loro menungsa kinara besok manggon ruang ana ing neraka ingkang kados pundi kira-kira lamun kowe ketemu wong sugih kudu tok bodho men dadi wong medhit nggih senika lamun kowe ketemu pejabat tok bodho men seneng maksiat senika lamun ketemu panguwasa tok bodho men wong iku seneng adiguna lamun ketemu tiyang ngaji digono mboten ketemu wong ngaji digodho men do ngantuk lan ingkang melek digodho men dolanan HP nek ketemu lurah-lurah digodho mboten nggih digodho men kakean polah nek ketemu sinden digodho mboten wong wedok digodho men seneng shopping men seneng glowing direwangi silangan guling koming lah nek ketemu kiai digodho mboten kiai ya digodho men dadi kiai jarkoni ngajar ra bisa nglakoni lajeng beda dinten menapa iki wis sore rasah nunggu mongko wis adzan asar barang mangkat saiki salat kesorean nggih senika
goyang bro. Hadir kang lintang kumedhap titi sunyo tengah wengi lir suarane matu pronto manungsa sarining kembang goro selak kesuwen suwe wis teko jaman akhir akeh wong kang akale padha jungkir satemah ora bisa nggali kanthi wening pikir tur ora gelem padha wirid lan pikir. Iki jamane pancen wis tuwa akeh oknum-oknum sing tumindak duraka lan nista seneng umbar laku angkara budi candolo ora bondo ning padha seneng gersula dadi punggawa ning padha kumawasa sifate adigang adigung adiguna duwe pangkat ning padha nekat tambah pangkat tambah maksiat dadi wakil rakyat ning kurang rakyat dadi wong sugih padha kakean pamrih dadi wong pinter ning padha keminter rupane bagus ning padha kemengkus sing rupane ayu padha kemayu orang eling besok tuane kempong perot ora payu umur 17 tahun mesen guyu Joko kepencut umur 70 tahun mesen guyu bilani akeh dadi wong padha akeh wong bodho ning padha pinter maido kenapa nggih bayare pun kathah ning tetep serakah tunjangane gedhi ya wis tegel ngapusi ngakali lan korupsi naudzubillahi min goro mulai wong golek pangkeo gabah dene tadi sing edan malah bisa dandan sing salah bunga sing bingkong bisa gawe omah gedhong wong bodho digiru-giru apik ditampik wong ala disubiya Durjana sang Sandradra maling mripate milang-milingi dilarai copet nyawane awet. Goro ning bakal teka wolak-walik ing jaman. Becik ketitik ala ketara sing gawe ala bakal kena wahyu ning sirna. Wong salah bakal seleh, wong goro bakal gruwak, wong curika bakal nemu cilaka. Sing temen bakal tinemu, sing tekun bakal tekan, sing telaten bakal panen. Suradira jayane ngat lebur dening pangas putih. Jamane jaman kemajuan alam model pola enom-noman. Ora sing Joko ora sing prawan metu saka ngomado kandengan. Laku sadalan-dalan ana caklan nggawa kendaraan ana gadis njaluk boncengan bareng mak clingkri ngetatel pinggang ngalor ngidul bonceng-boncengan
sapi gentak-gentut. Alhamdulillah. Nggih. Jam pinten iki dalang sing tak delok. Nggih, setengah telu punjul kathah. Jam 4 kurang seperempat nggih. Jam 4-an kira langkung cekap muga-muga manfaat Allahumma. Amin. Sinene sing saka Karanganyar ditoke suarane diparingi rukun Islam supaya dulur kemiri langsung rawuh sami Islami tambah mantep Allahumma. Jadi Mbak Ira terus dibawani riyen mangke sambunge kepeling Mbak Ira Santika rukun Islam saya mboten swantene juara RT namo kami dana mari prasaksama nono aja nganti kantor datang Bapak Kepala Desa Secawatan Kemiri kalau khusus kok menawa kapan-kapan kersa Bali. Alhamdulillah beberapa kesampun Kroyo Kulon sampun nate nimbali, Kroyo Lor sampun nate nimbali, Rawa Bayam sampun nate, Purbayan pun ping kalih. Nggih melih. Paguron nggih sampun nate. Alhamdulillah. Wonosuka nggih sampun, sesuk minggu sesuk Kedunglo winginane nggih pun. Acara Agustusan kenging Pak Lurah, Agustusan kena, syukuran desa kena, mantu kena, nyunatke kena. Nek ora ndek acara ya ngobong boto pengajian. Kene. Nono. Sahadatne kang angka siji Monggo kang diserempet tujuanipun. Siji mau syahadat. Kapindo salat Nono. dene kangkang telu Syahadat salat nomor 3 menapa Mbak? poso ing wulan Ramadan Netepi siang Ramadan. mapat zakat lima ibadah haji Papat zakat 5 haji. rukun Islam sampurna Kabeh haji jangkep sempurna rukun Islam kita. Alhamdulillah. Pepeling duet wek-wek. Mbak Ira, Mbak Woro maju bareng. Pepeling datang kita sami.
innahu lakum atum mubin. Lan ojo nganti padha kepencut, padha kepelut berkatutan manut marang godane setan. Mergo setan iku musuh sing paling nyata senajan ora kasat mata. Iki cakil perlambange setan sing tukang nggodha menungsa arep jamangah ora sida, arep ngaji ora sida, arep urunang eman-eman digodha setan. Omahe masjid ning salate ra tau nang masjid wong teko apa ora. Ya kuwi digodha setan. Krungu adzan ning ya ora mangkat, etok-etok ora krungu alias bu. Iku ya digodha setan. Setan iki pancen tansah luru bala luru kanca besok kuwi kanca nang neraka. Mula awake dhewe ngati-ati kapan tumindak kesaenan kok abot kelingan digodha setan. Setan kudu dikalah. Ada subuh arah menyat kok abot iku berarti digodha setan. Setane dikimat. Nek perlu didu. Tapi kok dijupuk meneh. Mergo kuwi regane larang Pak Camat. Nek keri dadine rugi. Iki ana tunggale setan sing wujud manungsa krangka dalem Astina nandya mati moko pangsor ki pate Harya Sengkuni ya Raden Trigantalpati Bambang Soman. Iki sing tukang gawe drah, gawe congkrah, gawe giek-giek. Ana demo menyampaikan aspirasi masyarakat itu jane apik nek mergo ditumpangi modal sengko. Dadeke rak, pembakar, penjara. Lah kok CD barang dijarah ki nggih apa? Apa nggih jimat iku dhewe? Anak-anakku nggih para Kurawa. Niku sengkune nek ngomong halus ning cok nyelek. Model sengkuni bahaya dadeke pemimpin ing ngarsa kakehan swara, ing madya numpuki bondo, tuturi hangompori. Dadeke pengarep model sengkuni kur kakehan ngomong. Nek gelem nyambut gawe mesti karo ngunteti golek bati nggo pribadi. Nek ra ndek posisi dadi wong mburi tukang ngomong, tukang jegal. Ya iki tapi justru seru nek larang tetap rugi. Rusaknya rugi ya. Iki wis sambungan ya Pak Lurah. Niki sengkuni bapak-bapak niki pinter. Pinter usul nek rapat usule tarik-tarik, dagik-dagik usul ngene. Ki modele sengkuni nek nggon tarikan. Angel. Ya iki. Ya Allah, ya Rabbi iki. Kulak kono bol kene kulak kene bol kono golek salamete dhewe ning nilakake kanca. Iki dadi tim sukses Pak Lurah. Ya bahaya dadi tim sukses, ya sukses dheweke iki sing sukses. Aku kowe kono duwe wong 50. Ngitung amplop 50, netese loro modele. Sore rasa suwe Butoto galono galaya takut maring kutringkut belum tahu dia. Ini buta perlambange hawa nafsu sing serakan kewau niki hawa nafsu. Rebutan bondo teger karo dulur, rebutan pager geger karo tangga. Niki modele buta. Nggih rebutan pangkat tegel karo kanca, rebutan wong wadon. Aduh
waduh modele buta niki nek kon boncange bojone dhewe aras-arasan nek kon boncange bojone kancane semangat. Oke teko. Galing. Bojone dhewek ora tau dialem, seneng ngalem-ngalem bojone kancane di depan istrinya menyakitkan sungguh terlalu. Iya. Kancak-kancak. Rangguling mongso dari mentakut-takut kemarin orang di Joko dalangnya kelalen gak salah kowe adalah kalau sampai ngaku satu bagus ngaku jeneng Yoma sapa jeneng sing mati tanpa larang ngaku Gus bocah bagus buta takon marang aku ganti aku takon sapa kang dadi jenengmu Prancekan wah adalah takon burung semar marang ganti takon jamak lumrah nang dalan takon ganti takon Dewangkara kowe sapa? Pamarganing Pandhu Raden Harjuna Raden Janaka. Arjuna ana marang. Arep mlaku menyang endi? Ngatutke lakune suku nuruti kareping budi. Balik aja mbacut. Balike wong lumaku tanpa gawar lan kenteng. Gawar kentenge ndak sing buta kang pating jengelek. Tak sampah tak sambung ana kang jeneng petak tigas jangan wae. Wane karaku sing tak wedeni apa kok pakabeh karo manuk branjang kekejerok yo tapangin kekal kok tak saut sabeke prabatan sumyur kuaramu dituwas sing merkone patimu
Sumati kang wis katon ana tanganku amparono. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Kebagyo tilat kesih bilonate Kyai Pasmati terjang janggane sang dawa ngerbapah demani Batara Sirna Margalayu. Waduh apa iki? Waduh krasa iki mati aku. Mati aku. Suwe. Sirnaning Gandharwa perlambang laku angkara budi candala dadi sarana tentreming jagat raya, tentreming bumi Nuswantara, bumi kita kemiri Purworejo, bumi kita sedaya muga tansah aman, selamat, ayem, tentrem sak lami-laminya. Allahumma amin ya robbal qabul. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in warhamnahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ghafir lana dhunubana wa khatayana kullaha wa ghafir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara wa jami'il muslimin muslimat wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma barik lana fi asma'ina wa basarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub 'alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Allahumma aghfirna bil 'ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma salimna min afatid dunya wal akhirah wa fitnatil innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma yassir lana umurana umur ad-dini wa dunya wal akhirah wa hasil maqasidana bil khair. Allahumma tawwil umrana umran nafi'a umran aziza umran mubaraka ya Allah. Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngliwat. Allahumma ubat muga karengan selamat. Allahumma kita fitri suge pepe suge mari. Allahumma kita fitri suge pari birahmatnya hamar rahimin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hab lana rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu sedaya matur nuwun kawigatosipun esu-esu kathah kalapatan nyuwun pamunten mugi wonten manfaat sugeng kondur samangke mugi tansah rahayu ingkang samya pinanggih. Allahumma wal muwaffiqil aqwamit thoriq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.